Wah. Di ini malah. Ya, berarti gini. Rasane lah lho. Kok malah apik kowe, Dek? Alah yo doblas. Malah nek kowe, Dek. Ya terus gini kan. Digani ki Oh, iki jalan jalo. Oh, ada kan ngene. Karo jo. Oh, enggak mana. Oh, ada ya iki ditak panel. Ora enak yo ning ning pulaan ngono 70 nang pindho. Enak ambek. Nek nggonku dhewe rawon dengane rawon. kurang. Ya tambah sini. Sing nyumane nggo apa? Ora nganggo. Triak kok kene ora njaluk ae. Nganggo dhewe mesti oleh ae. Lah, lah nggonku rawon kok wit 10. Gembene di masku ya, dua-dua ngerti bisa katanya. Istilahnya tuh balik biasa deh, Tri. Yo Mas Ren ora dadan. Enggak nganggo. Dibusen di. Tahu siji. Kok bae mak sak. Masa entek? Loro-loro payu. Bae modo. Kowe rasa. Udah apa itu? Aku ora lho, Tri. Aku. Mulai mau sing bulan cuek berarti iki. Tri. Jembake lho. Lah ya aku ora tahu. Alah. Iki gede ta? Mene ku ora kula saiki. Orang ae pun tahu cenger piro? Orang ae tahu cenger. Sing penting ora nggo pilek lho. Sing penting ora nggo pilek. Jare ora sering gak kan wong tekon gebos ae ra nduk. Oh, aku ya lho. Heeh, mulanan. Pas itu kok kae ora ono foto. Kenapa tak baca? Ora jajan. Kontole menpol. Hei. Oh, wis. Aku ndek utang aku gebos ora lho, Tri. Ora nek siji. Ya juga siji ora apa-apa to. Apa yang ngono? Iki surane iki dadi aku ndek loro ngono ya. Jangan kayak ini minta ya, Tri. Aku mau iki boy jangan kayak ini minta ya. Iki piye ta iki? Pucune nak. Enggak iki pucune nang tengah iki. Kan juga tempat ini. Ora, aku duren tak makan. Aku makan. Lagi mau dicoteng Tri aku kada potane. Tri kowe kok disot anu lho, Tri di apa jenenge?
Dipiralke tekan ngendi-ndi Mata terus saya. jelas ya tak zoom langsung gitu. Kok terus dipiral-piralke. Ayo pamer, Pak. Bikin Mas Dot. Kowe pesen BA bukaan. Mau tigo foto kok sayap. Lah wong aku BA bukaan. Senengane kon tuku, cara saya kon tuku. Lah kon seneng sayap. Arep bukaan toko BA. Wah, iki Mas Dot ngilingi botile kaya. Yo bukan kon. Ya sekolah mau bukan. Aja engko. Ya kok sik. Ya wis nek anu ra sida aku tak yang pasar. Oke. Wah, iki ger botile kenal ger ngilingi kuwi wae. Ah, kene Ndut. Ono jus gile kae ngopo ngomong, Mbak. Kayak anu dadi sot penyoteng anu nek. Bocilmu ki apa udah Dadi apa? artisnya? Kok artise kok le? Dadi anu kok. Oh, artise Arni ki dan. Kameramen. Apa? Artismu kae lho, jangan HP kae terus. Ayo artise Arni kuwi. Aku kene ora wae. Nah, joget sik nyang kono. Bentar, bintang kita. Ayo, cepet. Ayo cepet disoteng Mas Rik. Anu, bosok terus sak piye? Ora bosok. Biru, digodhog Ganti yo ganti omah buburan apa buburan anu anyar lho, Bro. ora pancen biru. Biru rupane. Ora kuwi pancen anu nih. Elek lah itu kene terus itu. Anu apa jel anu kacang idone lho. Lho kacang ijone elek. Nek ngono kuwi berarti ora gagas. Mak ndi ki jalan dalan. Lha iki apa? Nyembahan maneh. Oh. Tri, iki kurang iki kulo. Wes mulai jangan kayak gini aku. Nah, yo enak. Itu dari kameramen. Kamu nih. Eh. Ini dok. Iki bayam.